Mulane jenengan iki aja mek gur dadi wong optimis tok. Wong optimis tok mek gur omong tok, aku optimis. Aku mesti sugih, aku optimis mek sugih. Optimis tok. Nyambut gawe leda-ledi, ndonga ya gak tau. Kerja rung wayahe mulih-mulih. Ya wis geostatus tok optimis sampai mati ya mek optimis tok kowe. Sing dimaksud optimis itu kamu juga tahu waktunya gimana kamu harus menggali dunia ini, macul bumi iki, artinya nyambut gawe, dan dimana ada waktu untuk melangitkan doa-doane panjenengan, yung ibadah, ngelobi pusat, piye carane panjenengan. Ojo dididik muni ra iso.